Seni caranang dangdut kreasi keparingan asma turangga sapitri putra ngaturaken sugeng pinangki rahayu lir ing sambikala amangke yuwana mugi pinayungan bring yang maha agung kersa paring basuki yuwana mugi sapitri putra tetep jaya selam. Lah karo jaluk uyah dadi ndang disingrupi sik apa jenenge wi menyane wi dadi ndak ngono lah dadi wong reca jarene dakre piye dadine piye oh persis ya Allah ya dadi wong reca ya ya saya ngono ya Allah. Jadi samplu celengan. Celengane anu apa jenenge? Perang. Nah, perang celeng serenggi bolo. Solak tutokno iki. Hei. Subonan. Satu kelara. Kenapa nih?
Oh lah bila. Lah bila. Ini talekne. Oke. Weh, sing nawapur rawet gadol kadung gulung gemak lha sing napuk rawet ya. Lah ya. Prabu Singa Barong mijil saking di Singa Barong kan mijil kok iki. Manoso. Alia, alia. Solah no. Dolai ngono to. Lah. Bangkeane ora Ya Allah, kok ngono toh?